Nek ana pas mulang PD. Enak nopo tamu rapat di PD. Mbeko rawan salah. Ya tadi manusia itu rawan salah bener hikam. Cara hikam ngene nang ngene manusia. Ilahi. Ilahi manane curhate hikam. Ilahi. Mangkanat mahasinuhu masawiya fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Nuta eling-eling. Manusia itu pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Saiki misale kowe duwe toko waris. Seneng bojomu seneng, kuwate seneng sak keluargamu. Tapi toko liyane mati, kok kowe lagi laris. Kowe dadi terkenal, masjid ngundang kowe, musala ngundang kowe. Iya kowe lagi hoki anggere wong ngundang liyane kemajuk. Ketung. Wong pas apike elek-elek, apa meneh pas elek. Ana wong utus nang Kiai Mustofa. Oh, Kiai sak niki gendhos ganten ketok lho jenengan. Lah ngono Mustofa sitok ora jelas bener lho, Kiai liya diadi. Mulane wong pas apik lah kon istighfar mergo apik mung jek majubno wong liya, aja ana eleke. Eh, makanya wong kudu istighfar, apik embe ana. Apa meneh pas? Jadi mangkanat mahasinuhu masawiya fakih falatakunu masawihi masawiya. Wong pas apik wele, apa meneh pas? Lho contoh gampang nak teng kampung. Kulo niku sering bingung ini curhat. Ini saksi ono kimis kulo ono kabel ono kiai-kiai. Kulo niku wak biasa mlaku-mlaku enjing ambek milan ambek anak kulo. Kadang ketemu pernah budhe dulu. Ya nek ya nang ndang kulo aku bareng kowe itu ngapain pandangan, gitu pak? Bareng pandangan. Ya, kadang gue mobil, kadang gue mio. Kowe yang mikir. Sampai kowe dia sepuro super tosa sing biasa dok pandangan. Ya berkatnya. Kamu sepurane ya mau rasi tobal kowe gara-gara bela aku. Apa apa aja. Jadi kan di satu sisi kene main sosial, numpang nongkrong melaku. Tapi di yang lain kan terus gue raubal. Gara-gara raubal supirnya kan gantung penumpang. Paham ya? Lah iya, gue gak tau mikirin itu. Lah iya, mulai kira jadi wali-wali perkara ini. Gue mikir. Ojo khusus, kok mikir bareng. Menurut gue ojo khusus. Lah iya, misalnya gue ini ngeratan gede, sing ngono angkot. Sono konco, bojak. Apa kan etikanya? Masa aku numpang mobil, ada rohin rata aja. Bisa melas ngono kan dijan. Weh, secara pengiraan aku dibiji apa? Bahak apa, ada rohin dijak bareng ke kiwangan. Bareng ngono Mustofa supir angkot yo kiri yo soleh wong dhewe musala misal. Terus waduh penumpang sitok wae ilang. Jadi dari kritike hikam, mangka nak mahasinuhu masawi ya fakih fala takunu masawihi. Masawihi menungso menungso apike wae lek apa meneh pas. Nah, total masjid guys sing wapi. WC-ne wapi, fasilitas wapi, AC. Terus uang itikaf ning kono krasan. Bar itikaf terus gremeng ngene. Ora kok masjid kampungku bocor kabeh. Lha masjid apa iku lahirno komentar ngene iku. Mulane masjid pelek wae ben ora gawe. Paham ki ta maksud? Kuwi gawe masjid api, ngono iki. Wah, api kok elek. Dijine api fasilitas api. Mustofa Rono wis bani sing lego rohin Rono ngisik lego. Bar iku iki. Bar iki kan ora gremeng gremeng. Ora kok masjid desa aku. Ora dadi dadi saya lak kape. Terus lho mari ki ini ngono. Manusa manusa. Perlu mecet ape kowe wis meneng. Berarti gara-gara komentar iku gara-gara salah sapa. Saya mecet ape itu dibanding-banding non. Mana aku nak beru kenapa ya teman-teman mah berkuatir ku gus malu kiapi an kiliu ku apa mana sering tapi soi dan tujuan ku itu nanti api an teman-teman nanti api an teman-teman malah uang kula wes misoi we macam nawang aje apa mereka misoan malah malah aje ya maksud nah iya jadi ilmu ono sing udah gue nuwang iku api ewai ele apa mana ele mana ada waktu yang sholat sof awal terus kita kau lo ke sirine apa jenis ratu sholat sof awal padahal hadis-hadis soha itu fadilai sof awal itu oke kita kau cek ya aku rasa sholat awal gara-gara kue lah kue mirip sof awal terus mungkin dia orang keduma dia bisa saya mikir iya kesul leis ya buke wahana hana wah leis gue buki ya jajan sebiasa sof awal kan mundur kabe gue atap sof awal orang yang ngisi ya enggak kesul lah ya mulanya nah ikhlas rasa omong terus menengah ke sof awal. Dari cangkung mukus loh, dikandani malah.
Lewat sof awal lain nikmati paling ape usop awal. Lagi rasa ujuk sof awal paling ape. Ibu wong dia rasa sof awal mereka sebab kuasai. Uwe. Lepas rano gue ni kau kuliah ape mon. Lain ada saja yang biasa sof awal mundur ape. Tetap panas misi tu. Tapi kalau curo-curo, no yo, aku emo. Iki ilmu curo, tadi serasa curo-curo. Lepas terus-terus loya, soalnya aku mau cerita. Aku cari hikam, orang cari aku. Jika tahu, ya bener. Saya mau ngomong alim. Jadi manusia aku mahasiswa, eh masa. Iya, fakih falataku numasawi. Misalnya ki harmonis gue bucu. Misalnya Mustafa lagi harmonis gue bucu. Bucu ini dicam laku melaku, ya tuku bakso ngono eh. Neng karifur aku kuat. Jelas aku kuat, ya raro jalan. Paling gue liat bakso ke ibu, apa ngono iya sih ngono. Ayo, saya agar ono keluarga harmonis itu jari sing masak neng omah ramarung. Lalu misalnya harmonis ramasak neng maling warung tuh sakit warung-warung itu kadang sing duwe santri. Ukuran keluarga harmonis kan jari sing mangan neng omah ora seneng marung. Lalu misalnya uang ora seneng marung kabeh, warung nggak tutup kabeh. Padahal sing duwe wong soleh. Nah, saya ini seneng marung, ya repot. Mau bareng nih warung, ngono wong sing duwe itu musuh fangel. Jumlah lah, juga ya repot men. Lah sing ngatur iki ora ora. Pokoke wong lah piye wae lah apa meneh. Ya tapi rasa bojro-jro ono. Pokoke anggere gak maksiat iku ape rasa bojro-jro ono koyo hikam. Iku sing ngendikan wong alim. Wong nak alim nak ngendikan wis kok ndi-ndi. Dulama dhisik mikir nganti to. Wong alim nganti ngono. Mulane wong dhisik ado kok ujug, ya ado kok penyakit apa? Ujug. Mergo masalah ten. Ya mau misalnya ono keluarga harmonis ukurane kan makan di rumah enggak di warung. Nah warung terus piye? Golek rezeki yo perintahe bengi. Wong mangan ning omah kabeh, warunge ora ono apa? Sik. Ora bae. Wong seneng sofa awal kabeh, terus bangga dene sofa awal. Wong liya salah dora sofa awalnya dora saras. Ora rasa rasa live mbok kuasai. Wong kowe wis mulai pujian kok kan. Ini apa sofa awal piye? Nah kowe niat wong liya ben sofa awal yo kowe dari awal mbok guri kok atep ono sing isi. Ayo jajal sing biasa sofa awal kon teko guri. Kira-kira sofa awale payu to? Payu. Payu. Sing mari ra payu gara-gara to. Lah iya nak buat terus melane maksudnya ya sofa awal, yo yakin ono fadilah. Tapi ra usah diterus no ngadili wong. Liyo, mengadil falatu saku anu saku gua alamu bimani. Kowe ra usah nyucakno awakmu dhewe, apa sing besok di sing paling. Takut.